diarani pasir watu kambang keliyana ing pinggir buru ketem aku terus naksir pekan kaya kelangan pikir dan wit kelapa kuwi jenenge tegan kuwi wah kelapa wit kelapa kuwi gelugu ya wit kelapa kuwi arane gelugu disigari dipara dadi pitu saben bengi aku ra iso turu engko iki apa entuk sangu mikir sangu kuwi lho Pak Kamari ya ora wis mikir dhewe mengko mulai dikawakne ya sangune